Eh, ngopo? Iki moe kenal ora ya? Sing tukang becak mau lho, omahe kono ini. Iki lho, top ya. Berapa Mas? Ini mahal ini. Mobil itu. Wah, motor. Paling kan korupsi Mas, jangan gitu. Cuci. Wah, money laundry. Biasa. RWI, so korupsi. Rumahnya mana kamu? Jalan RT 1 belok dikit yang rusak terus itu loh parah jelas tuh mau kono kae iki omong mat yang cuci uang itu siapa? Sopo sing money laundry di sopo? lah ada yang gitu loh Pak. Pikir tukang becak iki rentuk sugih apa Krungu ya Pak. Weh lah yo tak pasangi CCTV cek kabeh kae kalau CCTV ne. Langsung terkoneksi. Nah, jadi ini ya. Jadi surat domisili. Sini minta sini. RT itu Pak. Oh, RT itu. Ya. Tanda tangan nih. Ya. Nek sampean ora perlu SKTKI langsung nang Polres, ora nang RW. Tadi aku ke Polres katanya harus ke RT RW Pak. Dirubah aturane. Terus langsung nang Polres apa nang Polsek dhisik, jaluk surat keterangan. Berarti aku percuma dong sini Pak. Oh, ya ora apa-apa karo kenal. Oh. Iki ngene iki gandeng aku iki ya arep tinggal nang istana. Mata Itu ya aku ya. Kurang usir lho iki. niku Pak. Istana mebel 16. Wis, nggih. Berhubung sudah malam ini Pak. Ya. Punten mau enten insiden. Serempetan. Sing paling jenengan ngono mau kaya gandeng beda ora ngerti nah. Ya becak ning ya nyambi RW ya. Wong aku jar diangkat wali kota wae. Moh wae. Ana nopo? Wali kotane Pak Oli kabeh tangannya harus diangkat aku. Ayo megah aku. Iya. Ya wis ngono ya. Oke, ndani iki nang istana kok. Ayo. Ini iki ya jelas ya 5.000 cek. Ya Aku pesen nang angkringan kene. Wah, Bojoku ora ono lagi ditimbali nang Hambalang kono. Ya ditinggal kono. aku nanti deh. Ya Mas, Nani. Mas. Ini 6.000 buat aku pulang. Bayarin. Susuk wonten mboten? Harus tinggal wae lah jangan nganggo susuk. Ya nggih pun iki nggih. Arang. Ya. Dereke ya, dari sampean. Bapak. Ya. Ah.